Rogo sejati, opo sukmo sejati. Aku arep matur karo kowe, kowe arep matur piye. Saben-saben aku tansah kuciwa lan ora sarujuk karo pakartimu. Aja tuku saiki kowe isih kaduningan wujuding sukmo. Simpir leledang, kledang, kledang, lerang, kledang, nyamping peran ase, sodar cinde anguri, rek mopin ajak jemeng keladut. I'll get.